Ibu, sagung para tamu kakung putri, alhamdulillah temanten menika sampun paripurna anggenipun ngadi busana kepareng lenggah malih wonten ing sasana pahargyan pramila dumateng sagunging para tamu mangke bilih adicara menika dereng paripurna lamun dereng katutup donga. Pramila mangke nek dereng didongani ampun kundur yin ngaten nggih. Pedalipun Mbak Sablah, alhamdulillah, monggo. Alhamdulillah, hirobbil alamin. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kira nek wong jawab ki Kristen kabeh ngono. Nah, baleni kok iso mlebu swarga kok iso moh. Lah iya. Mergo jawab salam ki hukume wajib Mbak Salah ya. Wajib. Heeh. Nah, nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Wis kene muni sing kene meneng, Bu. Cih, mboten napa-napa. Niki alhamdulillah saged sowan enten niki ndereke pundi? Tanjung Rejo Kebon Sari. Oh, Tanjung Rejo Kebon Sari nggih. Alhamdulillah enten daleme Bapak panjenenganipun Ibu Eka Sri Muryani. Oh, nggih, sugeng. Bapak Darno almarhum. Oh, nggih, sugeng sonten Ibu Eka. Mantene kakung saking pundi? Menika saking Bajulan Saradan. Oh, Saradan. Iya. Oh ya nggih. Alhamdulillah sugeng sonten Bapak pisan kalian Ibu sik ngene iki lho kok gowedeng wae banci metu ese metu ngono ki lho. Sik ben liwat sik. Sik. Nah, iki yo ngiras pantes kanggo seger-seger Mbak Sablah. Ya nggih. Nah, tapi kok aku diteraki. Mboten. Dumas karo Manggala nek wis bar foto medun. Medun. Ya. Ya, Dumas karo Manggala nek wis bar foto medun. Ayo rene nunggu sapa? Berdiri dulu. Nggih, dobel buke. Nggih, mboten napa-napa Bu kalih wis to, banyu lho. Iya. Betul kita ngwosrong wong arep kene iki. Ya sangka hawane ya sumuk. Iya, hawane sumuk sing go leser gantenge. Ora apa-apa. Manggala karo Dumas ngadepi rene. Nah, nggih, sakmenika nderekaken Kak Baien saking Ponorogo. Saking Ponorogo. Nggih, riasanipun sae, rasukane sae. Nggih, alhamdulillah laris. Laris manis. Jan jos gandes. Manggalane sing sisih. Sisih ndi? Sik, wong wedok ki ben liwat sik. Lah dalah. Ya. Manggala sing sisih lor maju. Ya, sing lor. Ayo Mas. Sing lor. Lor ki maju, maju. Kowe iki anake londo apa piye? Lor ki kowe kuwi lho. Sing lanang. Manggala ki lanang. Ya, kene maju. Kene Bro. Nah, kono ae. Wah, Manggalane ganteng iki. Ya. Ora kaya ning kono kae ya. Ora kaya ning kono kae. Ora nek kene cah kene iki ora busik-busik. Ya meng aku tok sing busik ngene iki. Jenengmu sapa? Surya. Sapa? Surya. Surya. Lho, aku Danhil. Kenalan sik ya. Kowe sapa kowe? Surya. Surya, aku Danhil. Umumnya nek wong kenalan kan ngambung kene. Omahmu kene. Nggih, ler iki. Ler kene. Dulur apa tangga? Tangga. Tangga karo duit abot ndi? Abot tangga. Duwite 100. Nggih. Abot ndi? Abot tangga. 1 juta. 1 juta. Abot aku ya abot duit. Abot duit. Ayo. Joget sing penak tak golekne sangu konggone sing domah karo besan. Oke. Nah, besane lah dalah wis mulai rasa-rasa. Bosok rasangu we. Tase ning ndi? Lah tase ning kono ki mbok tanggane iki ngutang isik kok iso. Ya nalang isik ngono. Nah, ya ditalang isik wong tase ya gedhe-gedhe.
Joget sing penak jambu alas, Bro. Ya. Nah, iya. Joget sing penak bayaran, tak jaluk nih sangu, oke? Nganteni lanang ganteng sing wedok ayu. Yo. Sandale dicepot gak apa-apa. Yo. Sangune pun siap. Sangune pun siap. Yo tak marorono sik. Pak Warno sangune dicepakne. Heeh, marorono Mbak Sabla. Ya. Bisane mulai ngadeg bosok lah sangu. Pak Warno pun siap sangune. Sangune siap napa mboten? Mboten apa? Mboten gawa dhuwit. Lah aku ning andenge nyapa kuwi. Besane mboten siap toh? Oke. Oke. Ngaliyo. Oke. Siap nggih, Pak? Sangune pun siap. Alhamdulillah pundi? Alhamdulillah berkah. Iya. Weh, oleh bonus. Engko bengi ngene iki ora iso turu lho blah ngono. Saka besan 1.000 sing domah Bu iki. Oke, gawa. Oke, alhamdulillah. Nggih, pundi Pak? Pundi? Nggih, oh dompete ten jero nggih. Saka besane 1 sing domah dik 50 ki. Kudune ya padha. Jus jas ora arep blas iki. Nah, 150 Ya. joget sing penak bayaran. Kuwi goleki apa to? Ngeternet tas. Oh bagian duit kowe ya. Lah ngono ndekne aku marorono nyapa mau jaluk kowe ae mau. 150 joget sing penak bayaran. Oke, yo. Ayo Mas. Kelingan manes sesepe. Terus kelingan ramah gemboyone. Tresno lan kasih. Kasih sayange. Karepati lakon ati bojone. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rodo aja direbut. Muni amor. Up, 150. Manggolo sitoke maju. Kene. Manggolo sitoke. Lho wis ngokon mundur sapa? Nengok kene. Jenengmu sapa? Adit. Sapa? Adit. Adit. Wis cacingan to, Dit? Adit. Rada rene, Dit. Nah, Gimana Dit? Pas kula kali niki joget ya. Nggih. Ya. Nggih. Karo joget 150 disi-disian okeh-okehan sapa sing gelem ngambung aku paling okeh dhewe. Ya kuwi sing bayaran 150 gak sah didum. Oke. Oke. Siap. Siap. Ketoke ganas wong loro. Ayo Mur. Sayange wis duwe bojo nanging aku Karo wis joget karo kebacut ngambung. tresno nelongeso rasane ngati Yo, paling okeh dhewe yen kuwi aku bayaran. ra klakon melu duweni Hop. Ngene lho carane ngambung ki ngene. Rene tak warai carane ngambung. Nah, sik carane ngambung tak warai sik ya.
Nggih. Kok lagi praktekno ya. Insyaallah. Kok insyaallah untung. Debre, sik. Yo, ayo. Ayo nyanyi yo. Wis roh to? Wis roh aja mbok idak wis roh carane. Ki sing idek sapa to iki? Wis roh carane? Pun. Ya, ayo wong loro bareng dipraktekne paling akeh dhewe 150. Yo jajar wong loro kene, kene. Sitoke kene. Lho kowe iki ning ndi to kene lho. Kok bingung dhewe. Ngadep rene. Adep-adepan ya. Paling akeh dhewe karo joget ya. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut durung rondo jadi rebut lah aku rong muni telu lah nyapa kowe ngambung nek aku wis muni telu lah wi ambungan Kita wis nafsu mbek kowe, Mas. piye Kita wis nafsu. lah yo sing doyan malah sing iki yo Reni ya wong loro kowe iki gelem dhuwit apa ora Bati. gelem dhuwit apa ora Belum. nah yo ngambung aku ben muni telu sik lagi ngambung wong iki lagi loro kok iso ketoke kowe iki anu men karep haji to ngadep rene Ji ayo musike loro telu yo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut durung piye blah perasaanmu ngono iki piye 150 ngambungi bensin omahmu ndi Mriku. sing ngendi Niku. lho sing tak nggo salin kathok kuwi mang Nggih. berarti pakmu enek no Nggih. sapa jenenge Pak Darto. To Darto. Darto ndi Darto? Sing endi? Darto sing ndi? Pojok dhewe sing anu nginceng serambu ke? Apa tengah? Cedhake kembang. Oh lah ya kuwi sing pojok dhewe. To rene yo. Kowe gak meri anakmu to. Kelo to abot-abot golek jole becek kok iso. Ya, 50 eding dhisik. Nah, wong loro ya. Isik 50 gelem apa ora? Lho 50 iki gelem apa ora? Piye? Sampun. Apa tak tambahi 50 gelem apa ora? Nggih. Nggih. Gelem. Pegahnya Ya. lawe. Ki mang lak sing domak bisane lak 100. Sing domak lak gak 50 gak nambahi to, Bu? ben kena didum Ben kena didum ku lho 50. Piye? Piye? Gak nambahi, sik tak golekne sing saka Saradan wis ya mau. Sik iki saka ndi iki? Kok nek wong aku to? Nek perkara dhuwit kok meneng kabeh wong-wong. iya Ya iki lho, dompete didekep ora rane njaluk. Aduh, kabeh aku wedi ae. iya 50.000 disik-disikan ya. Dadi tekmu. Kowe sing gak bagian ya wis lho ya. nah Disik-disikan jukuke nganggo lambe gak oleh nganggo tangan, oke? lah perasaane ora penak iki mesti Ya. Piye? Kowe gelem apa ora? Nggih. Gelem. Kowe nek gak gelem kon makili Darto. Yo. kelingan manis seseme terus kelingan ramah gemboyone Gembuyune. Hup. Cipok. Lah nyapa dhuwit lah kok lambeku terus ditoto. Cipok. Piye? piye ngambung baci Iku ora iso turu lho iku. ya Kowe lagi pisan iki to? Nggih, lembek. Nggih. Piye rasane? Asin. Empuk ora. Joget sedih nungkas ya. Ya. pisan belah iki karo
Karo domase maju. Domase maju. Sik, yo, sik. Cah cilike yo maju. Ya, Joget bareng, gue terus mlebune yo bareng, meketen donga bareng blah. Sik, rene yo sing lanang ki rene sik, sing lanang, rene. Nah, jenengmu sapa? Apaan? Apa? Joget ya, Pan? Iya, Sangu pernah? sanggup. Sangu njaluk wong loro ning ngarepke ya. Ayo Pan, joget bareng-bareng bar kuwi mlebu. Yo. Lanjut Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kebacut tresno. Tau joget aja ngedeni aku. Oh malah ngedeni. Joget sing penak bokonge dunyer kok ngene-ngene iki nyapo kuwi. Rada maju. Sayange wis duwe bojo. Yo. Nanging aku Yo bokonge munyer munyer. Bokonge terus. Nelongso rasane ati. Ayo Pan. Yen aku rak lakon melu duwene. Bokong yo terus. Lu incin. Yo. Ini bokong ini. Jam 12 Ojo iso terus. sing digagas Awas. Awas. Adaku Oh, jos kowe. Ya jos. Sangu. Ya, moro rono tak terne yo. ya. Ya, munggah rono tak terne bosok kowe. Munggah Ya, sampai kudu oleh. oleh. Nek gak oleh aja medun. Ya. Oke. Wis lah saka lah kuwi ya jaluk ana kuwi ya. Piye? Ah. Kuwi tok. Lho lah ke besane ponsot ki gak mbok jaluki. Ya besane no, ya. Kowe buka dompet. Iya. Kowe bosok kowe lan. Tenan. Wis. Piye? Kowe- Lho kae lho, kae lho Pan, dijumukne kae lho. Walah gak enek. Heeh. Rene Ayo. Pan, rene. Langsung dijogetnya Mbak Sablah. Ya. Oleh piro? Oleh piro? Lho kok akeh men kulo 100 kulo. Lanjut bareng-bareng ya. Karo mlaku mlebu ya. Sayange wis duwe bojo. Nanging Ayo, aku Mbak, ayo. wis kebacut tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku rak lakon melu duwene. Karo mlaku mlebu. Ayo. Jam 12 rupane coklat sing digagas saiki minggat. Ada gula, ada semut, durung rodo aja direbut. Ya. Matur sembah nuwun Eh. Bapak kalian Ibu, Mbak manten Mas manten kalian Besan tugas kula pun rampung, matur sembah nuwun. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, diberkati cepet gadah Amin. momongan. Amin. Matur guging panuwun Mbak Yusaplah sampun kegengaken swasana adicara salajengipun nuhun injih waosan donga pramila dumateng putripun Mbah Nur Ihsan keparenga jengkar saking sasana palenggahan tumuju mring sasana pambyawara.